Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi muhammadin nabiyya wa rasula. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma. Amin ya rabbal alamin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Surat Qaf ayat 4. Qad alimna ma tanqusul ardu minhum wa indana kitabun hafiz. Qad alimna ma tanqusul ardu minhum wa indana kitabun hafiz. Qad alimna ma tanqusul ardu minhum wa indana kitabun hafiz. Bal kadzabu bil haqqi lamma ja'ahum fahum fi amrim marij. Bal kadzabu bil haqqi lamma ja'ahum fahum fi amrim marij. Afalam yanduru ilas samai fawqahum. Afalam yanduru ilas samai fawqahum kaifa banaynaha wa zayyanaha wa ma laha min furuj. Wal arada mata
mahadnaha wa alqaina fiha rawasiya wa ambatna fiha Allahumma arhamna bil Qur'an wa ja'alna imama wa nura wa huda wa rahmah aw dzakirna minhu ma nasina wa alimna minhu ma jahilna wa razaqna tilawatahu ana al-laili wa ana an-nahar wa ja'alna hujjatan ya rabbal alamin. A'udzu billahi samil alim minasyaitonir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafsihi. Qad alimna, teman-teman ngawarwi sapa ingsun matangkusu barang kang kalong, ngerti kalong berkurang apal ardu bumi minhum saking akeh ai mata kulum min ajsamihim fil bala na'lamu dalika walayah fa'alaina aina tafarraqtal abdan wa aina dapat ila aina sorot. Jadi aku ngaweruhi apa sing berkurang saking bumi saking wong akeh. Maksudnya apa sing dipangan saking jasate wong akeh bumi dipangan manungsa iku berkurang apa enggak? Enggak ya. Balik mana nang dunia mana nang bumi mana? Jadi awaru apa sing berkurang saking bumi saking wong akeh, dadi sing berkurang saking bumi ku apa ae awaru zat apa ae sing nggone bumi kono. Masalahe daerah tertentu itu mengandung lebih banyak suatu zat tertentu. Misalnya emas, ana kecamatan nggone Nusa Tenggara Timur iku emas iku potensinya sekian ribu ton. Terus nggone Kepulauan Riau, Kepulauan Riau iku ana thorium sekian persen dari tanah itu. Jadi aweru termasuk menungso nalikane dipendem kan ya apa dipangan oleh tanah. Aweru wa indana lan iku ing sanding ingsun kitabun utawi hafidun kang joko semua tercatat secara terperinci. Jadi ilmune awam mengetahui kabeh tercatat secara detail. Lah iya kok pangeran menungso iku lho wis iso ngono iku. Sapa sing duwe HP? Sing duwe telepon? Saya. Sampeyan percakapan karo sapa? Iku tercatat. Kalau sing kliwatan. Sampeyan SMS-an
Semesan karo sapa? Iku wis tercatat secara terperinci. Jadi gak iso sampean sembunyi wis. Sampean chat-chatan karo sapa? WA-an karo sapa? Mulane apa jenengku? Sampean ngechat tekan ndi? Lho iku niku ro lokasi niku. Gawe apa? Tracker. Mulane kaya HP ilang ngono ya. Ngene selagi di HP diuripno tek ngono ketemu posisine ndek kene. Kelingan sapa jenenge? Roy Suryo, kenal kan? Ahli telematika. Iku laptope dicolong wong, ngono lho. Dilaporno polisi, tolong golekno. Lho polisi gak iso. Digoleki dhewe karo Roy Suryo. Begitu kamu laptopku diklik murup langsung ketemu. Oh, dek ini posisine. Iku baru sing gaweane menung. Apalagi ciptaan Allah sing gawene menungso. Wa indana kitabun hafid. Ing sanding ingsun ana kitab sing njaga. Dadi gak ana terus kliwatan, gak konangan ya. Mulane gene surat apa Luqman iku? Ya bunayya. Terus intaku miskola habatin min khardalin fatakun fi sahratin aw fis samawati aw fil ardi. Terus ya'ti bihallah adragu. Ya anakku, senajan sak bobote wiji sawi sak pira wiji. Sampeyan tau wiji sawi sak pira? Nggih, mboten. Lah wiji kangkung sak pira? Mboten. Sak krikil. Ha iki wiji sawi. Fatakun wisarate di jero watu. Au fis samawati to di tengah langit kono melayang, ngeleyang. Au fil ardi to di tengah bumi. Yakti awa bakal nekakno. Wa indana kitabun hafid. Ing sading ingsun ana kitab sing njaga bal. Di bal. Balik. Oh balik ngono ta. Bal balik insan. Bal balik kadzabu. Ora kisahake bil haqi kelawan hak kelawan kebenaran lama ja'am semangsa teko apa kebenaran ing wa akeh fahum mongko utawa akeh iku fi amrin ing dalam perkara marijin kang sempurna samar. Dadi perkara sing beda-beda ngono ya. Berbeda-beda. Macem-macem. Innakum lafi qaulim muhtalif ya'faku anhu man ufik. Surat apa tang? Bapak wis nek iso 5.000. Al 20.000 wis mesisan. Bapak wis. Alhamdulillah. Apa? Alhamdulillah. Al-Mujadalah.
At-talak. Alfat. Atahrim. Atur. Atur. Ayatira. Muhammad. Atur. Al-Habbo. Anas. Wasama idatil khubuk innakum lafi qawli muhtalif yufaku anhuman. Surat Atur. Anak dia khorosi al-dariyat. sama muni adariyat. Ayat pira? Wah, udah ayat 10. Dia khorosi al-dariyat. Mergo jae bener separo. Ayat 15. 10. Ayat 9. Lah jawabe gak bener karo ngono. Innakum lafi qaulimu satemene sira kabeh kuwi dalem ucapan kang beda-beda. Yuk faku anhuman ofik. Tadi wong akeh malah ngorono barang sing hak padahal jelas-jelas wis teko. Fi amrin marijin ing dalam perkara kang macam-macam perselisihan samar. Afalam yang dulu ana ta ora ningali sapa wong akeh ila samai maring langit fauqahum ing dukure wong akeh kaifa kepo dadi kepo dadi kepo fauqahum dukure wong akeh kaifa kaya apa banaina ha bana banainaha wassamaa binaa bangunan banainaha ayya bana bang bangun banainaha bangun sapa ingsun ha ing wa zayyannaha lan mais-maisi nah apa nah sun ha ing wa zayyannaha wa malaha hayya jenenge manafi wa malaha lan ora ana keduwe min furud saking apa furud ngerti farji sampean apa farji ku mlethek pecah apa tawae gandelok nang langit ndukure akeh kaya apa isun bangun langit iku mang iki wis apal kabeh alladzi khalaqa sab'a terus dibaqa terus
tara min terus surat surat Al-Mulk juz 9. Allah kan nyiptake pitung langit tumpuk-tumpuk. Gak ana sing pecah. Tara min futur. Ana ta langit iku sing mlethek titik ae. Lah wong bangun kadang-kadang si anak mletheke ya. Bangun kubah kadang si anak mletheke. Farjil basara tarang futur sumarjil basara karotani yang qalib ilaikal basar khasian wa huwa khasir. Dadi kalau langit terus mlethek iku bangunane Allah dihiasi wa zayyana samaa dunya bima sabiha wa ja'alnaha rujuman surat Inna ayat terus sih surat apa? Ayat muni surat Al-Mulk kuna cek wangel ya mulek lah cok mulek kae ta lah. Jadi apa gak delok nang langit sing ndukure wong akeh. Awang bangun menghias kana sing meletek. Titik ae. Maka kaya mufkok ngono. Ada pertanyaan? Sajane zaman iku wis apal sajane iku, tapi gak merhatekno. Wah, iya wingi sore kena iku lho, Pak. Kari. Ngantuk kabeh wis. Aku ingin milih jangan bening karo datar jatuh. Becik baca apa sing film? Film beciknya baca. Wis kanan tangan. Sekian kaji kita, semoga memberikan kefaan pada kita, amin. Allahumma faqina fiddin, amma faqina fiddin, amma faqina fiddin. Doa pagi hari. Allahumma bika asbahna wa bika amsayna wa bika nahya wa bika namutu. Orang tua, Rabbi firli wa liwalidayya warhamhuma. Sayyidul istighfar. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka. A'udzu bika min syarri ma sana'tu. Antivirus. A'udzu. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala washabihi ajmain. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana ighfir lana dzunubana wa israfana fi amrina tsabbit aqdamana wansirna 'alal qaumil kafirin. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladziina sabaquna bil iman wa taj'al fi qulubina ghillal ladziina amanu rabbana innaka ghafurur rahim. Rabbana ighfir lil muslimin wal muslimat wal mu'minat ahya'i minhum wal amwat. Rabbana afriq alana sabra tsabbit aqdamana wansirna 'alal qaumil kafirin. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab.
Rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi' lana min amrina rasyada. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhanaka rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Kafaratul majlis. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.